billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. At-tanazzuhu bil amali. Utawi iki iku perebutan ing dalem ngamal. In amila niktabaya bismin amal qablu balil wa'idi min humal amal. Wasani aula inda alil basrah waqtar aksan ghairuhu da asrah. Lamun apa kamamal loro iktaboya mebrikna serapakan atau ngarepakan ya amilani ing dalam isim amal kang ati ekama ing amal qablu hale sedurunge isim maka iku tetep kedue isim mubrot min huma saking amilani al amalu utawi ngamal wasani aula lan utawi kapindo ikule utama inda alil basro mungwe ahli basro lan ele ing sebalike sapaliane ahli basro da asro halikan andueni golongan wa amilil mu'mana fi dhamiri ma tanaza'ahu wa tazimal tuzima kayu sinani wa yusi ubnaka wa qadbawa wa tadaya abdaka lana malakun sira ing mu'mal ing dalam dhamiri la barang kang utai perbutane barang lana malakun sila ingwoman indolem domire barang kang perbutan iya karone amilani huing barang wal tazim lana wajibakun sila ing barang kang ten wajibakun iya barang kailapat yuksinani lan lapat yusiku ibenaka gawe alak sapa anak lanam roro sila wakot bapak lan termen-temen nganiaya iya siwong wakta daya abdaka lan nganiaya iya siwong ing kaula roro sira wala tajik ma'awalin kot umila bimut marin li ghoiro bin uhila balhat baul zam iya kun ghoiro khobar wa akhiranu iya kun wal khobar wala tajik lan aja nekakakan sira serta nikah awal kang teman-teman den anggura kendia si awal kelawan utmar kedue orang aneropa atau kedue selian eropa uila den ahleka kendia utmar balik kata inge buang imutmar ilzak kewajibakan sirah lamun anak iya si utmar iku liane khobar wa akhirahu iya pun wal khobar dan ngakhirakan teman sirahu ing utmar lamun anak iya si mudmare iku wa iya mudmare al-khobar iku khobar wa adhirin yakun jomilun khobar wali ghoiri mayutabikul mubasira dan ngedailakan sir lamun anak apa jomil iku tadi khobar kedwiliani barang kamu bakati iya barang al-mubasira ikan bertelah kapan nahu ajun wa yadunani aho zedan wa amron aho wa ini firoho yekus melapat ajununya na isun lanyana iya wang roro ni ing isun aho ing dulu roro zedan ing ki zedan ki amr ing dulu roro firoho ing dalam waktu gemuk waktu senang. Itu bukan sahabat, sahabat itu datang ketika kita hancur maka dia datang hibur kita. Tapi hanya kawan saja ketika kita senang dia datang, ketika kita susah tak kunjung datang. Jadilah sahabat sejati, walaupun tak bisa memiliki cintanya, tapi hidupnya. Ya, sampai malam itu sampai. Al-makulul mutlaku utawi iki iku makul mutlak al-masdarus mumasiwal zaman al-masdarus mumasiwal zamani min majulayil bilika amnin min amin bimislihi au bi'ni nawas bin nusif wa kaunuhu askar dihadainin tuhin utai masad iku isime barang tamslianin zaman saking kang den tuduhaken karone fi'il kelapan amin saking lapan amin
kelawan upamane masdar atau fiil atau sifat kabdena sobakan iya masdar. Lan utawi anane masdar iku asli kedua ikilah horo intuhib dan pilih iya kaunuhu tau kita nau-nau an yubinu au adat kasir tu sayro taini sayro dirosat wa qad yanubu anu ma alaihi dal kajida kulal gidi wa prohil jadal ing taukit atau nau masdar taukit masdar nau yubinu kang nyata kakun ya masdar atau adat elapat sirtu lumaku isun kelawan lumaku roro kaya lumaku newokan anduen ipitudu dan tergadang agen jenis sakit masdar aku barangkang ingatasi barang ingatasi masdar telah muduakan dia barang elapat jidah loman sirah ayo loman sungguh-sungguh jidak sungguh-sungguh sirah kelawan saban-saban sungguh-sungguh mabrohil jadal katon baik orang katon baik ganti wabra'il jadal lan bunga sirak kelawan bunga wamali taukidin bawa'in abada wasani wajma wairahu wa abrida wa adbu amirin wa adbu amirin mu'akadim tanah wa fisi wa ulidalilin mutasa lan utai barangkang kedwi taukid makenu pertakan sirak abadan ing dalam selawase lan gawe tasnia sirak lan gawe jamak sirak ing liyane mali taukidin wa abrida lan gawe kubrot temen sirak utai ngabawe amil kam dan gawe mu'akad intana aiku dan mekecegah ia ngabuang dan di dalam sewise seliane mu'akad kedua dalil mutasa iku kang den jembarakan wal haku hakun ma'atin badala min pilih kamat lanillat kandula wa marita sirin ka imamana amiluhu yudaku haisu anna utai ngebuang iku wajib serta nikam bakal teka alita ibadah saking pilih masdar kailapat nat lal alat kandula ududa jembarakan termesiran kelawan jembar kakang kaya lapat ududa nat lal kelawan jembar kang kaya lapat ududa wa mali tafsirin ka imaman na amilu huyuda buhay suana lalu te barakam ke dia tafsir ka labat imam mana kelawan nyelamat takan iku utawi kana male mali tafsirin iku den buah iya amiluhu sekira-kira teka anyar iya amiluhu kadamu kararun wa duhasin warot na iba fi'il lismi ayinin istanan wa min humayatunahu mu'akkada mu'akkida di nafsihi awairihi fal mubtada kaya mengono kandian sebut iku kandian ulan walen langkang anduin inga gebak tumaka iya duhasin halika ngegetani fi'il kedwi isim ain datang nabi menyumende iya ikilah pikir nanti pikir dan setengah sakit kandian sebut di masdar maka iku barangkan ngarami iya ulama kabehu ing barang muakida ikan ukuhakan kebir dalaki barang atau liane barang maka temuk tata ikut pendapat lagu alaya al-qur urba
kedua siwang iku tetep kedua siwang ingatasi isun utawi sewu urban kelawan ngaku wasani utai kapiro iku kelabat ibni anta akon sirba iku anak ranang isun utawi sirah kelawan hak sirba kang mulus kata katu tasbih pada jumlah kali bukan sumur bukan kali bukan buka ada di mudlakai mengkono mengkono kang den sebut mi'il sing kedua isim tat iku kamaster kamanjoni tasbih sewise jumlah kelabat li bukan iku kedua isim utawi nangis kaya nangis wong wadon kang duwe pekewo arep dikawinaken berserasan untuk buku-buku kan al-makullahu utawi iki iku makullah yusabu makullah lahul masdaru in abana taklilan kajut syukron wakil wawa bima yakmalu fihi mutahid waktan wabahilan wakil sartun bukit dena sobakan halikat imak mula aku masdar lamun nyatakan ia masdar ing bl taklil kelabat jud lawan asyirah syukron lawan syukur wati lan utangan asyirah lebih tagi uang tangi tolong lawan utang ini sumpal wawa bima yang halupi mutaidan wa iya ikilah makula lawan barang kang amal ya barang indalah makulah mutahid iku kang tunggal jenis waktan ara waktu ne wabah ilanan kang migawina ne dan lamun den sepeni apu syarat badul rumah dengan jarak mencerum ikmah mula kelawan huruf dan orang anak ialah patujur buku iku kang lima kecegah ia ngejarak kene ma'asyuruti kain satani sake syarat kelabat zuhdin kali zuhud indahkan ikut tetap kete zuhud utawi ikilah iki kang konangah iya endah wakala ayas abah mujarotu wal aksubi masubi al wa angsadu la akudul jumna anil haidai walau tawala zumarul adai dan ketik apremen tengah batu ilahik lakaklin al mujarratu apa mujarrat dan sepeka kene hal utai sebalike iku indal ngebatu ne hal wa ansadu lan nembang iya ulama kabe ikhlabat la abudul judda oh dur dodok isu ing wati jubna anil haija isa ing pakewo perang lan sengaja bulan walen aku sakti golongan sakti musuh al-makulu biwa wal-musamma zorban utai iku makul bi lalu yang makul bi ibu kangen harani ing dorok adarku waktu naumaka lundumina bibit tirodin kahunan kus azmunan fangsibu bil waki ibi mudarokana wa ila banwihi mupak tirok semua habis itu ya. Thank you.